MBG pancen nyata MBG hebat tenan makanan bergizi gratis dadi idaman anak-anak entuk panganan sing enak padha gembira penak tidure nyenyak minumane seger bocah dadi pinter awake sehat kuat MBG bermanfaat seluruh rakyat terus bersemangat dukungan program unggulan saking pemerintah anak-anak entuk panganan sing enak padha gembira penak tidure nyenyak pemerintah masyarakat tambah giat menyongsong masa depan harapan tiap insan bahagia atine ayem tentrem uripe bermanfaat MBG pancen hebat.